Sluku-sluku batok ela elo sira mau menyang Solo lek oleh payung muntah majantit lolo loba wong mati ora obah yen obah madeni bocah yen urip golek duwe dadi mengarep cret langsung mengguring ini terus nyamping terus dep-depan yo ngene ngene ya bisa ayo wong dodolan aja dituku. Wong dodolan kok aja dituku piye kowe. Aku blenge ndok wong. Mana-mana wong iki kok lawan. Perdalang. Diperagano sik yo. Diperagano sik. Kon kene. Nah, ora tontok iki lho kabele. Nah, ngene. Yo. Diperagano sik ben ku lancar. Yo. Ngene. Sluku-sluku batok ela elo sira menyang Sik, jana sik. Alhamdulillah. Hei, Cok. Kamu. Udah marah dapur saya. Sluku batok ela elo sira menyang iso dalang lah ada iso nyekeli ambek nyanyi kok apa tuh lo oh nyanyi ngono aku lo nyanyi beda oh cilik iso rasane ra iku kaku cuk terus mana tak jet kon njokoki dhuwitku tak kon salto ya. Iya, lho model kok bekecot ya. Salto. Oh gak. Ya apa, Trek? Sampe nak usluk apa? Sluku kan ya, Mas. Iki beda, Mas. Meskipun kono wonge beda. Rodok aku nyanyi gantian sing nyanyi. Kok sampean pas iki bodenge Saotono. Iki yo lagunya tentang banci. Sing nonton yo gak wong lanang wedok to. Ya apa maneh aku nyanyiku kok iso